yen aku tau kehilangan nganti saiki isih kelingan kowe sing tanti-anti bebrayan tekane mati jebule mblenjani janji kabeh iki mergo kahanan ben bisa nyukupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae carimu balungan kiri opo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu carimu arep nompo anane nanging nyatane cintaku kok sepelekke kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti nadyan atiku wis bubrah kandele nggonku ibadah Gusti kang paringi berkah nadyan balungan kiri ora pedot gawe nadyan kalan ralus sing penting wani terus kabeh iki mergo kahanan ben bisa nyukupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae carimu balungan kiri opo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu jaremu arep nompo anane nanging nyatane cintaku kok sepelekke kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti nadyan atiku wis bubrah kandele nggonku ibadah Gusti kang paringi berkah opo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu jaremu arep nompo anane nanging nyatane cintaku kok sepelekke kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti nadyan atiku wis bubrah kandele nggonku ibadah Gusti kang paringi berkah nadyan atiku wis
kandele nggonku ibadah Gusti kang paringi berkah.